pan pan bila ari ngomong ari bicara enak bae. Ada mangkonen ka nyong. Ari ngomong janji metu bae sirah dia. Sing kaya ngujar sing cucuk ambles ning dudut. Oh, ki bang jelas bae lor banyak wak. Jelas ngecek. Beli kaya badut, beli kaya badut mumpung mah ora elok ngecek. Pak Untring. Letung. Reton kan tas panenan laka sempat kanggo nyelip ora ya. Ya iya, Pak. Gabah ana mung laka sempat kanggo nyelip laka panas ya, Pak. Laka panas. Iya. Saking akal reton. Diakal ta, Pak? Weh, akale tekan brutu-brutu akale. Jadi gabah kira saya dadi beras ku anak kale. Anak kale. Ya kale nganggo apa, Pak? Gabah pengen dadi beras. Orang mangkat ning selipan, orang mangkat ning penggilingan, dibebek ta, Pak? Dibebek ditutu dhewek bae. Oh, redon dhewek kan? Iya, karo alu, Pak. Langkah sekuku ireng-ireng aja. Oh, karo kampak, karo kampak. Kampak kampak pada lemut nang. Karo glidok. Glidok maning masakan tugel glidok. Usin nuturnya karo apa, Pak? Nuturnya karo cakeme redon. Lho, ilah lho. Lho, ilah lho. Pengen. Pengen asikin mau untune rada papa. Kesuwun kok. Kesuwun lho. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Bayang dari bos Karpi ya, Cok. Hei, kita kan arepan oleh Tino Kayu Dewi Kandita. Kita kan tatrak tutruk. Tutruk. Aduh, sirane bayangkan. Arepan takon-takon ning sapa? Ya, takon sedulur tukang pirang. Sedangkan wis mancing ning walaya. Ning walaya Pesundan. Wilayah. Wilayah Pesundan. Nah, sedangkan bahasa Sundane sira ngerti beli. Ya koneko. Weruh biasa Sunda. Mulane sampean aja nyasar belajar bahasa Sundane iki. Sira wis bisa bahasa Sunda. Lah pancen mengene ya bengene kita duwe rabi wong kasih. Oh iya ta. Dadi ngok ya Pak. Bakal kira bener-bener bisa bahasa Sunda mah rantai lungah kamperan bis-bis bahasa Sunda. Nah, terutama kan kita arepan bernamu kan? Iya. Arepan takon-takon kan tentu kita bernamu. Pertama. Priwen carane artinya kesopan santunane kita wong bernamu ni wong Sunda. Oh iya. Bakate wong bernamu ni wong Sunda. Silakan ning lamun lawange nutup. Iya. Silawan diketok ning sira. Oh. Tok. Ya, toli ngomong. Terus pararunten. Oh, kitane. Iya. Bisa. Dicoba. Oke. Sirane sejabat kita sing sebagai tuan rumah. Rangi dijane. Sira tamu ni. Kita sing dadi tuan rumah. Iya. Sing jabat. Kitane ning jero omah. Kitane wong Jawa. Sirane wong Jawa. Sirane wong Sunda. Tapi sirane belajar Sunda lagi. Iya. Ya berarti sirane ngomong Sunda. Dadi bakate bertamu lawange nutup ya. Lawange diketok tok. Konon para runten. Konon. Iya. Nah, sakian kok sukiki mana ning parean. Hai sakian. Ya sakian monyong. Kita metu. Ya sirane sing siapa? Iya. Iya. Sira pengen arti benis ngomong Sunda. Gune kurang kok. Blek. Nah. Sira dhewe rabi wong Sunda gak ngomongne durung apal-apal. Srek. Tok. Pur priwene pure ngayam. Pararunten. Tok. Prunten. Tok. Pararunten. Mararangge. Sahaeta parunta mararangga aa sahaeta tok.
mararangga saheta peruna menyak tok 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 bapak karo kiyen sing jare ulah diwarahi tadi koplem-plem jama saya tok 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 para runtan mararangga saheta para runtan kita nih jawab mas saya sahaya tok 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 kita nih ngomong jangkate anak-anak jari majikane nyemauri mararan ya tulis sirane bakate sahaya tak jawab oh bakat sapu jari bakat jawab nih sapa oh no iya nah iya bakate sahaya tak abdi iya hak nah saya balik ke lain mau iya gila-gila gila banget pengati bahasa Sunda ya terserah tok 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 parut mararangga saheta saheta kita abdi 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 saha monyong monyong menang coba dibalain maning serok serok sing bener sih isin kang lurah monyong isin tok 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 perut mararangga saheta redon abdi saheta abdi abdi saha gula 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 apa bledot bledot lutut menang aduh gimana oli warane kaluran sidiko menang srok srok sirasing dadi sing sirasing dadi majikan kita sing dadi tamune di pe contoh nggih tok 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 hei aduh galak teman ya majikan ning galak ayah ya saheta abdi habis ah tok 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 hei nuntun naon lo eh nuntun para runten mangga para runten tok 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 mangga mangga sing alus apa sing alus aduh mangga para runten mangga nya para runten mangga marangga para runten marangga para runten marangga para runten marangga yuk saha abis saha abis saha tok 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 peruntun mararangga kok diwalik ini orang pertama ini gak kira mamah gue yang jadi bos karpi ke rumah Mary ya aduh orang pengen bisa kakus pengen bisa belajar sudah si rana yang akan diwalik balik dan tidak kita ngeketer monokon sedangkan harus biasa sudah repeat copy ya bakate bakate wong Sunda tembangan ini kayaknya tembangan ini Jogja Bandung oh iya tak tembang ya bisa oke mater sumpah mana ya contoh di contoh ya kulo saking Jogja jare wong Sunda nek abdi mati Bandung ya bisa rekon wah Bandung awas Bandung awas sirane sing Bandung pitane sing Jogja iya iya bisa kecil arek kon mayanyo awas ya kulo saking Jogja kulo mati ning Bandung seletik sira mati ning Bandung ajung-ajung yang nyongkos la ilaha illallah aja kulo bakate wong Sunda abdi tadi aja mati aja mati ning Bandung abdi mati Bandung abdi mati Bandung iya mau ya kulo saking Jogja abdi tak pandu tak pandu patak roang abdi mati Bandung abdi mati Bandung kulo gludrek jogjondu
abdi Bandung. Oh iya, iya sudah kan. Tape berarti buat tape Bandung. Bandung ya. Biar maning, biar maning. Kulo saking Jogja abdi mati Bandung. Si tape awas tape. Iya iya iya. Kulo ludrek Jogja nuju abdi mah doyan puyuh. Udah puyuh berbeda. Abdi puyuh Bandung. Iya iya. Jelas. Abdi puyuh Bandung. Rendah rendah. Nah, sakit mangke nek. Dhuwur mata ana apa ndu? Ana alisne. Ning sor mata ana apa ndu? Ning sor mata ana idep. Ning sor cungur ana apa ndu? Ana monyong. Ning sor cungur ana kumis cok. Ning sor lambe ana apa ndu? Ning sor lambe ana jenggot dok. Nah, ning sor butel ana apa ndu? Ana jempol. Ning sor butel liwat. Liwat. Sor butel. Ning sor butel. Ning dhuwur mata ana alis jo. Rambut cacat. Rambut apa? Rambut alis. Ning sor mata apa? Ana rambut. Rambut apa? Rambut idep do. Ning sor cungur ana rambut. Rambut apa? Rambut kumis jo. Ning sor lambe ana apa? Ana jenggot. Rambut kan iya do. Rambut apa? Rambut jenggot. Ning sor butel ana apa? Ana rambut. Rambut apa? Rambut jempol. Aduh, kok ajar Bibi Ani suara kok sing geleger kayak ndok gebo. Kurang dhuwur aja mengono aja dilihat iki kurang dhuwur. Langsung bae. Kurang dhuwur. Aja langsung. Omi. Oh, langsung nanjak. Ada setan melengah lagi ada terop. Tembang narap. Mau narap. Awas. Serak. Umi. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Eh, Mbak, nanjak dikit sarega. Kurang dhuwur nanjak sih. Ya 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 ya. Rebek. Umi. Kurang nanjak kurang nanjak iya kurang dhuwur jangan kan ya ngerti deh Umi iya ya ada pangerannya kurang Umi ya Allah kayak gogong bebau itu ibernya nih warak kurang dhuwur kurang nanjak-nanjak Umi kurang nanjak iya lu ngomong kurang nanjak cik kurang nanjak kurang nanjak pak ya wak kurang nanjak petel-petel nanggit ngomong aja tembangan Arab kurang nanjak kurang nanjak serap Umi la ilah lo tadi ada kau nanjak ya wak kayak serigala lagi bebau kok tiba ya dia kurang nanjak Umi kurang nanjak tiba kurang nanjak kayak kau nambah merti yang mana kau merata di gedang kau oh kau mana kurang nanjak kurang nanjak ya Allah monyok aduh sire lagi apa kure lagi melakang-melakang ngonok-ngonok aku Umi Umi medel-medel gedang kok bubungnya gak kurang nanjak ya wak sangnya gak langsung ngomong gedang pasti kurang nanjak kok mendur tenda nembang oplak mendur tenda kok disambar geledek ayo buat bewa untungnya ketutupan buat bewa diganti untungnya
Wong kon wong. Ra kon tembeane kuwi cara nembang dadi kurang nanda. Iya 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 iki bakal sing Umi. Harus Umi. Kurang rencek ono salah. Diurung ngono pitak. Ku Umi Umi khusus mono kurang ajak masih agak datang ngur jenggele ku ku iya nih kan ku mau ini gatuh tujuh kurang sepiran ya pak kurang sepiran pitak monyo tentu kurang nancak genai monyo iki bucen nafsu iki ya kurang nancak soten tinggi nadane mau ya wa ente salah ente tak kepret sira kaya raine sira ora kaya ente bae ayo redon ora kaya ente ora apa nih raine wa mulus iki semono raine redon kaya ontane menghina sih aku masanya kita raina kaya ente lalu pengarahan tak kono ikan ikan lurah baka ente ku jare wong Jakarta ku ente baka jare wong ini mas sirah mana? Ya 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 ente wis kirma lagu ini ya lagu jawa baik anak-anak jawa dangdut ya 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 terbaliknya bari ngormati baik bos ente bos ente bisa sirah nembang yang terbaliknya bisa lagu Jawa mau bisa yakin ya wis terkirim tanggo Bapak Saiful Hajar tanggo Bapak Supandi Supandi lawan Ibu Kasana lawan kanggo Mimi Sunda Sunda sing duwe tor kersem lawan kanggo Mame Yayan Mame Yayan lawan bos ente lawan bos Bunga Indah lawan kanggo Mame Sisi sing di latar miring Mama Siti Mama Siti sing di latar miring lan kanggo bos maine bos bos maine ya Mame Pelangi Mime Pelangi Mama Pelangi lan Mimi Pelangi yo lagune keter balike bos bos bari ngormati bos Karpi yo iya bos ente bos ente bos ente bos ente semono orang ngono balak-balak ya Pak semono permisi oke permisi arep balik oh lentot tekang tuang pikiran keder temen balike uma dewek didol mertua wis ngusir gara-gara beli bisa setor listrik
Kantan karo watu ya. Aja disewa tim Mimi Sunda nih kan. Kejer boli iki piang aplong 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 baik. Lagu. Lagu. Kowe yang temen jare calon tuan rumah Kang Dharma. Lagu. Lagu. Yang temen ari lagu ora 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 ngerti. Ya wis kanggo memesiti, memesiti selamat tinggal sementara. Kanggo bos ente. Bos ente, bos ente, bos ente. Sayangku, sayangku. Kawan kanggo Mimi Sunda, Mimi Yayang. Mimi Sunda, Mimi Sunda, Mimi Yayang. Kawan kanggo bos mainan yang gede. Bos mainan. Ye. Selamat tinggal sementara. Selamat tinggal sementara. Ye. Karo Mimi tuan rumah. Sayang sing kaya ibu iki. Iya. Kanggo Bapak Supandi. Bos mainan, aku yang kesibukan.
kurana sini kate kayu ora ketemu ya beli dadi kuatir kenang bendu dadi saat saking mayu kita laporan karo Gusti Prabu Anggala Dor nun biti sangasa ada cewek ada cewek ada cewek kayak bebek Dan dirayu nang. Woi pasti. Dirayu engko pakate wis berhasil. Oke. Karengan. Para ngasi. Ya wong masing-masing lho. Oh, sapa bursa pinter. Oh, kase barengan. Ono. Ya iki kirimen mangane barengan. Sapa dikecing rayu. Dang sedingin. Sedingin. Sampai meru bakal kenang kita. Si raja protes ya. Oke, silakan. Barangan mulus kecap plus. Eh, gunane rayuan zaman bengen. Bengen cincang tokakan. Masa mati ayo ayo. Nok. Meneng. Nok. Senam dewekan. Dewekan. Oh, nyar rayu kaya ngono. Tenang sih. Sing penting dia dapat. Ya kan. Dua laki anak aja gelem lo. Lamonan dua laki arepan apa? Lamon beli dua laki arepan apa? Lamonan beli dua laki gelem beli karo kita. Wis ora blorok. Alah, mangkon siji, dapat siji. Yang kopi ini pikir-pikir dikit. Ya iyalah. Gelem beli. Kok dingin? Wong rumah tangga mah beli gampang. Gelem beli karo kita. Oh, ayo, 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 ibu temen ya? Kok gak pengeran. Kita mau rasa apa, menjaga bakat yang telah ngomong-ngomong, mau rasa apa, harus bisa rayu. Asal santan, serayu, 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 beli, kayak koron loh. Sangkruk sirai, mau rayu, mau nyongkuk bisa rayu. Gelang cara action acting acting serang cangkal ngap ngap bodoh dibuang ngadirakan rambut tewan dulu kira nyemir oke barangan nyemir orang rata masih mati di kloneng oh ya wajah nok ayo Nok ayu sabenere asmane sabana asmane bengek meneng disiru ngarani wong wadon kok si asmane iku dadi wong rayu to oh iya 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 sabenere Nok ayu duwe tandingan pat ngarin pasangan ngarin temen pasangan tandingan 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 sira sing cucuke kanggo tandingan sebenere oh, maaf mau salah ngomong maaf salah ngomong pas wetot keceplosan iya keceplosan menang lho lho pangeran sira sira keceplosan
Kalau udah dikasih duit, Bapak Tebe langsung rari. Sebenarnya kayu duwe kenalan. Duwe kenalan lah akeh. Bocah jadi. Ai ya pirang-pirang mung bae durung sing duwe kenalan sing cangkeme moyong kaya sampean. Dadi ya pengen kenalan karo sing cangkeme moyong kaya sampean. Oh ya. Apa sampean terima lamunan kula pengen kenalan karo sampean? Masalah emang itu apa-apa kula pengen kenalan karo sing cangkeme moyong sosen. Tuh latihnya kula kulang lagagang. Kanggo apa sih saya? Priwe lah ngomong cangkeme sampean kanggo latihnya kula. Oh, kena mangkono saya. Harapan mendi to? Ajar balak urung iki. Cocok moyong. Paman Pelor. Cih. Paman Redo, kok tahu? Don, sampean ku samarta ning kula. Lho kok tahu sih? Masa kula kok arepan dirayu. Paman. Paman. Paman Telor wis tak anggap iku saleramu iki bujang. Gusti Prabu kok dikit anggap iki saleramu iki bujang. Gusti Prabu muncung. Muncung? Iya. Masa tau Gusti Prabu muncung? Nah, iya wawun Raden Bengkerdas. Iki Paman Pelor Raden Nanti. Ajangin, ajang nanti bimbing. Iki Raden siapa iki? Raden Salin. Don, buat Raden Suta iku. Ari sampean menelan kula bakal nempe amprok pejong nganti kenal redon karo kula kang sejatine sapa sampean dadi beli kelingan ya apa pernah amprok ya beli amprok maning kelingan beli waktu ketemu ning alas kidul majikane sampean lagi moro ning kono kula ketemu lawan sampean ketemu ning alas kidul malahan kula kawin sampean sing dadi saksi. Oh berarti iki tukang saksi slipet. Itu hanya formalitas apa dikit pasti iku ning laut ning alas kidul ning alas waktu kula lagi moro karo Gusti Prabu rombongan sampean buatan permalin berarti sampean Gusti Ayu mantilakat tepat juga ya dewata aku sahabat ini warga nih Gusti Prabu Anggara siapa itu Gusti Ayu mantilakat buatan permalin dong Gusti Ayu si benar iya Hei mentil ayu nok ayu nok ayu Gusti Ayu Dewi mentil Gusti Ayu Dewi mentil aku melaka ya Allah seger barang aduh ada formalin ya pak seger padang kok yang jadi bos karpi karma merian mancing timur sampean jelas ning kula oh ya aduh laksa deduka sewu pependu pas serah pati jaluk kurit waduh kabaran amprok karo sampean kang minangka ibune nembe bayar kula tas nyelametaken anake kula dewe untung dewi kan dikas sekian wis selamat wah wis selamat wis lepas saking aduh penyakit mau aduh primer wadah Kandita mau kula iki
kongkon artinya jaga sebab penyakit orang lumrah kelawan penyakit sejen ulah seru segala galane ananging bagi wong tua pantang kanggo diomongan sekian Dewi Kandita uwis ngidul-ngidul parane tak todo kakaning kula kongkon gebur ning lawang kidul aduh ngene ala warahu beli mate mudah mate mamertua kongkon gebur maksud pripin maksud mengkok lamun Dewi Kandita wis gebur ning laut kidul iku menurut amanah karena mantilaka iki najan wujude manusa tapi separo bangsane peri ngerti ning segala galah moko Dewi Kandita pasti waras setelah gebur ning laut kidul oh dadi kuwen gebur ning laut kidul soten maksudnya kanggo ngilangaken penyakit mau sing ning rai pada koreng tapi kok ora balik-balik Gusti ayo ya durung ning waktune kenang apa bisane dheweke mong balik sebab mong balik karena Dewi Kandita wis dadi penjaga anak ning laut kidul langsung nguasai ning laut kidul dadi ratu anak ning laut kidul anak kita kita jangan dilor kita deleng kaya ngakal deleng kaya ngakal pengen weruh manda temen merubah wujud iya tapi seniki masih angger to arane arane malahan arane diganti lungkune samar mulane gak ketir siapa digantine Kartima duduk wastem wartiem gayem sampean mah bukan si dagang bayem si tukang mesem si atem mantem toli lempem bukan diganti di sunda siapa karena wis jadi penguasa ning raut laut kidul mulane arane Nyi Ratu Kidul ketahuan Nyi Ratu Loro Kidul wonten maknane niki ya tegese makna mau Nyi Ratu Loro Kidul punika pun apa are ratu wis nggawa dhewek ya seorang ratu penguasa anane laut kidul lara bakal lara iku jare wong wetan loro karo lara pada sing aran lara iku karena atine Dewi Kandita ki lagi kelara lara kenang penyakit mau karena penyakit mau ki dudu bawane dhewe anak sing mina anak sing gawe dadi anak sing gawe anak sing ngirin penyakit mau dadi kelara lara iya kidul ya wis barang tentu anane ning laut kidul jumeneng ning laut kidul dadi diarani ratu loro kidul yen ugane makaten kula pengen pisan amprok pejongo iya lamun sampean pengen amprok pejongo ayo tiburan mantilaka tekak ning laut kidul apa ari wong watu niku jareng paribasane tubang apa kok tubang bakal metu mesti nembang oh ya pasti apa modal ngono ya akan kliwat sing digelati yo kanggo sebab kanggo ngormati Bapak Supendi Supandi Kang Minangka Bapak Sipul aja karo ibu ha lawan ibu kasana kasana oh lawan mama Sisi oh iya bosente apa bae ya apa bae kanggo bos mainane kene kanggo mama Yaya kanggo bos Karpi bos Karpi karo sing duwe hajat ajan lamun mama Yaya sedulur dhewe karo Bapak Surya sing duwe hajat ajak digawe lamun mamae pelangi mimie pelangi bos mainan sing lelaku mamae anis mimie ena mimie anis sing gelas iki kanggo kawulir loro duwe mabes loro mama Surya Lamon pager doyo ayo apa gebrake
sama tuan rumah. Ibu Kalbi tuan rumah setelah siapa dia? Hingga buana si raja.